iki. Sampeyan masa gelem karo laran ngene, Mbak, Mbak. Wis 7 tahun setengah karo Jolang. Iki piye to, Nduk? Anake sing pol ngguri iki karo aku. Takonono kecitoke kembar aku. Masa Iso. Coba. Nduk iki kan terus nduk le bawah, Nduk. Iki kan ayo. Nano. Apa ya? Kenek ndoke Pak iki. Kuwi tegese Mbak Eni cemburu. Kok iya ora tanggap lho ya ana ya ini iki. Iki kan niken kan isih bocah perlu bimbingan. Lho bocah lho sampeyan yo doyan. bimbingan opo ra